Wajan, wong korup ya, duitnya ya bisa apa ngene ya. Iya, weh. Ma? Waduh, apa tuh deh? Boleh tekan ngendi mau? Waduh. Ayo, aduh. Sampel nih. Weh. Apa muka ono? Waduh, tenan nih. Wih, nanti mau jo? Hayat kok gula itu men ah. Ayo. Semproli. Nanti dah. Walah, kancane Pak Dembian kae to kuwi. Aku lapangane ora mulus ngene kok jo. Ah, pancen duwene yo iki kok men. Ayo sing apik neh. Lah kae bolamu men. Oh iya jo. Alah. Hati-hati lho. Lapangan golo kok kaya ngene to jo jo. Ah, protes wae. Jangan rasang jo aku lho. Ayo mbok teko dijajal sik lho ah. Lah tak jajale sik. Iya. Awas. Eh, hati-hati lho. Iya ah. Koyone angel iki, Jo. Lah piye, Men? Wes aku ora layak main koyo ngene iki. Waduh. Koyo ngerti to? Nek aku ki profesional. Iya. Mosok jok main koyo ngene. Nyah. Mulih aku. Walah, yo. Mane maksud iku? Aduh, gone miliaran ya. Lah, arep leleng main golf malah dipai duro kanca iki. Aduh, ra penak aku. Resik-resik sik wae lah. Esu, kuncine gorene. Nyah, tangkap kuwi. Iya. Rasa ini harus didel, Pak De. Ini kok sampai dua kabeh ya. Siap, Pak De. Lah kok macet ini punya kuncinya? Hah? Masa, Pak? Ilih, ya tenang ini kok. Kena coba. Ilih, bisa ini kok. Piye ini? Wih lu, sampah diunggah ke kene kabeh. Iya. Pokoknya nanti resik. Oh, siap. Lebok ke. Oke. Aku ditawa ke ini. Sopo parman, Pak. Nggak nilai. Dar ya lu. Siap, Pak De. Ya, wes. Tapi kok aku diopain lu ini? Iya, aku tak laren sih. Oke, Pak De. Ngumpet ya aku. Ini raposo ya ngombe obat sih. Lah, ya ora kok. Ya, wes, karena gak ngombe obat. Istirahat sih lu, De. Eleh, kasur buasok yang ini ya ora buangin bian-bian. Eleh. Aduh. Apa ya gelem nuku gile dar kok yang ini? Ah, asluh lah. Penting resik gak nih. Apa mending kayak parman lu ya? Tapi aku dupai surya ya. Gorengan bareng karena wae lah. Alhamdulillah beres. Ah, laporan Pak Dhisik lah. Engko gek mangkat nang nggon Parman. Sresik. Telepon Pak Imin sik ah. Sapa ngerti gelem jak main meneh. Wah, suwe banget aku ora tau golf. Jenenge iki sapa to? Lah, oh iki ding nomere. Nyambung. Kok ora diangkat-angkat to? Halo, halo, siapa iki? Ki Pak Ijo, men. Ngapa? Ayo main nang nggon aku meneh. Ah, wegah, Jo. Kapok aku main nang nggon kowe. Lapangan rapi enak ngono kok. Aduh. Piye ta iki? Anu wae yo. Piye? Rental main nang anu kidul kantorku. Oh, lah oke, okay, men. Malah kedine ayo ayu lho. Oke. Okay. Lah terus yang arep mbayari sapa? Aku ora ndek duit blas lho iki. Wah, tenan aku wis ra nyekel-nyekel blas. Lah ora ndek duit yo. Piye iki? Masa yo kon mbayari aku? Ayo piye meneh? Iya ya. Manut. Anu wae, tetep nang nggonmu ora apa-apa lah. Aku yo lagi randhe duwit to iki. Nah, ngono. Tapi wis siap to lapanganmu. Wis, wis tak resiki, saiki wis mulus. Wis to gek ndang teko. Oh, ya wis. Oke, oke. Laporan Pak Dhisik. Pak Parman iki ngangeni ya gorengane ejen. Ah. Iya iki, Cil. Anu yo, di dungene bareng-barenge. Ayo. Kasur sing diwedolanan. Lah iya ya. Ya wis, cepet to. Dolane koncoku teko lho Su. Wis siap to lapangane? Wis, Dik. Awas kowe nek ora siap. Tenang wae to. Aku suwe banget ora golef e. Arep ngleling ya aku. Iya, aku tak mangkat ngeterke rosok sik ya, Dik. Iya kono. Waduh. Kok keri iki? As, jiko ah, iki ana setengah kilo iki. Leh-leh. Kopi. Lumayan to. Ana kiri e kali, Cil. Hah? Waduh. Kayak ngerti ora kan nek waduh kok iki kosong. Ngerti, Cil. Iki lho. Sake. Wis ben dibagi dhewe kok. Lah iya. Ayo, lah dhuwit kok kanggo. Heeh, apa? Wingi nek wae anu kok jarane ro Parman dikake 100 ya. Lumayan wi. Lah iya. Eh, ngopo trimbel kana kok? Apa lak jumuk kasure meneh kek le. Apa paling? Ben. Akhire lak mureng meneh kek, Cil. Iya. Lah nek. Wah. Yo, hei. Yo, kana kek. Uruh kana. Saya tenang kayak susu salah ya lek duit apa di bagi ya Cil ya lah iya lah waduh kotor ini Cil iya ini alah iya su apa lagi apa lagi mana ya wes dua anteng nong ini orang ngajar gue orangnya wangi malah gak gue gue ini lah jari ini kok yang ledet satu sepingi orang bagi-bagi lah iya narem jalan ya kerja wangi wangi gue orang ya bagian Kecil dia. Tutu tiba kecil. Oke. Kan aku mlebu nang mobil gagal kan.
Wong kasur sik tinggo ya arep dicuci. Ayo wis cepet to. Aku datang Lek Parman. waduh. Lek iki ngopo iki Lek Cil? Aduh. Pak Ije lho, dijak golf nang kon kantor kok ora gelem. Nang kono kedine semek-semek e. Aku nek ngerti mesti terkindil-kindil jojo. Hehalah. Es buah. Poso ora ya Pak Imin iki? Paling ya ora. Waduh. Piye iki, Su? Piye, Cil? Ya luwe kowe kok ora ngono, kowe sing narik-narik kok. Ya ben. Salah apa parep dijual? Piye iki, Cil? Alhamdulillah, tekan meneh. Jan. Bosen aku masih antren-arene wae iki. Jo, gek wis. Oke, Men. Aku ya wis siap kok. Hei, kowe poso ora? Tak gaweke wedang iki lho. Ya poso to nek saiki. Nek ngemah ya mbok. Oh ya wis, tak gawani rono. Ya karepmu, hah? Lah, apa men? Lah jaremu ki wis siap ki lho. Lah ya wis siap to. Lah kae se berantakan koyo ngono mah tambah parah kok. Waduh. Wah, kowe iki jek kok iya ya. Kowe iki ngapusi aku wae lho Jo ket wingi iki. Ora men. Ayo piye wong jaremu siap, nyatane koyo ngene kok wingi. Lah ya sori men. Ayo coba dijajal sik, aja nesu-nesu sik lho. Iya. Apa yo perlu dicoba sik kok. Ya wis tak jajale sik. Tapi kok nek bali ilang piye? Balarang iki. Halah, men. Wong sugih kok ayo tuku meneh. Wis meneng aja. Wah, iki, hah? Waduh, malah nyemplung iki lho. Waduh. aku kayaknya sampe bal siji neh, Ding. Ah, oke. Wow. Untung aku gak seret. Anek ora lah ya. Kasih tuku lho, betul. Ya wis, men. Nyok cekelen wedangku. Gantian aku ya. Bali aja ngasih ilang lho, Jo. Iya. Kue bal terakhir lo. Oke, delok ke. Hiya. Awas, Jo. Waduh. Sorry, men. Yuh. Sorry. Piye to, Jo? Aduh. Hah? Sorry, sorry. Astagfirullahaladzim, Jo. Jo, kue ijian. Lagi orang sengaja kok, yuk. Awang padek emang gaya. Lah iya, Su. Rateyang kok, lah. Lah, awang gaya ini ngaret, ngarep gol. Lah iya. Oke, oke. Waduh. Awang gaya ini wes yang elit. Awang ekonomi ini sulit kok, lah. Petaki lah iya.